cincin-cincin apa toh mas? Boleh nggo nasat. Kok masak aku kok? Ya lagi iki aku bintang tamu kaya Om Daud malah. Ya ora apa-apa, rong yuto. Ditekan wong kahanan kok. Konas. Coba kowe tak kira dok semeleh coba-coba sing iki ko Boto karo awake sing keker kaya ngono. Apa asam urat ku kambuh meneh ya? Wong mak kerucuk ngono kok. Apa nek wong jingle kok kemrucuk ya kok. Apa kadang urung? Asam urat ku kambuh meneh ya. Jane tak kulinake lho jane. Jan kok ya jan. Stres. Ayo Mas Gareng, jan serak kaya sing cilik. Pokoke tetep aku to. Heeh. Ayo Mas, gentenan Mas. Kok engson mbok anu wae jengkel wae. Anu kok ya. Yen memajang. Oh sawangan tak penake kaya ngene iki lho. Sawangan iki semeneh. Sing ngomong penak sapa? Rumaksamu ngene iki penak. Aku lak sing masake to. Ora penak piye? Lah kono nyawange lho Mas, penak sing lakoni kuwi wangger tekan ngarep genteong. Genteong. Apane Mas? Eh? Apane sing nyoba lak genteong nyoba sih. Ora yo, ora. Masa ora uplik-uplik genteong ngono? Ora. Ya ora wong nggonmu kelet kok edan po. Jarikmu ki lak kelet karo. Lah iki lho jarikku ki lho sing genteong lho. Genteong, genteong nek nggonmu ra mungkin kok genteong paling mencep. Mencep. Ah jarike jare. Jari wironmu ki lho, wiron. Ora nek jare mencep-mencep yo. Wironmu mlaku. Wiron mlaku wae mlaku. Mencep lho. Terus makces ngono. Wiron rumah kamu sing dirembuki jare kok tekan dindi. Kok tekan dindi. Yen mamaja mung karo janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Aku kira keripi. Sereng. Ra ngono. Bojomu yo betah-betah. Lah ngopo to? Nuwun sewu. Piye, Mas? Pas sambung terus. Lah bojone iso. Kuning. Mas, ya. Hai. Gendang Thomas. Hai. Kok suwe men. Hai. Aduh. Ati kesel sing ngenteni kok. Sing jelek sing ngendang, sing ngendang. Mbak nyuwun tulung to Mas sing sompak. Sing kompak. Kompak wis diganti to. Sompak. Sing kompak to Mas. Sing kompak genke to grup. Engko Mas, pisat ya Mas. Tenan coba-coba sih to Mas. Ngale Mas petak genti, petak genti. Oh petak. Gini, ayo, ayo ngumpul sing sak dudule. Asam urat. Mas aku jane yo wis jamu iki. Jamune apa? Sari benggang. Sari benggang jamu ki nek wayah yane ki aja sari benggang. Lha apa? Sorengat.
Sore ngat ki apa? Jare jamu sore ngat ki apa? Sore dunjuk wengi jengat anu semangat, semangat. Meden yo. Sore. Pacita. Woi. Sira kuwi api kaya kon wayah karo kowe perang wong loro aku perang aku dicontoni nek perang kene pacita paske lambemu pacita pacita bakso iki mosah. Kuwi lagi teko kok. Wah, sulai stres. Lu lagi didak-didak koyo ngene. Gilang. Gak. Kuwi ombenane gareng tanggo ngombe lha iku. Mas. Apa tak? Gugu aku apa? Pahit-pahit mau ngapain gak telek kok. Wajah Satria. Wajah Satria. Bihe buta. Wajah Satria. Buta untumu kualek kuwi wali entis. Raja Satya. Piye buta. Orang kena wajot. Piye. Orang kena wajot. Kok malah nyocot-nyocot niki kepi. Orang kena wajot. Sing cetha buta. Orang kena wajot. Saiki wajot, sesok wajot. Ndak kena kateng wajot. Ojo sembrono kowe kok ndas wiro pating jebobok kowe keparat ratoto. Ndok ndas buta pating jebobok kok wiro mbahmu lho. Ndas buta pating jebobok. Tak sambar tak sandung ngono. Ora tau nonton wayang. Sing cetha ya buta. Raja Satria. Piye buta? Ora piye-piye. Ora kena gajot. Saiki mbacut, sesok mbacut. Nanti dengeng aku, woi! Sampar tak sandung. Untuk dulu! Ganti kowe sing perang! Kowe ganti kau! Bibirmu kowe
bibirku ngapa dek? Sensual ngono ki. Oh, ngono menyawang aku dhewe wis nafsu kok. Wiro ijolno wae. Lambe. Ijol ki rambak kono wae. Ojo to, Mas. Kene. Pa. Panah. Oh. Udut dulu. Parian sik. Nganggo parian to. Oh iya no gara. Lah iki ora mung udah tutut ngono ki sarehno udutmu. Gentenan. Lah iya ngene berdua ngene parian kok. Ya. Yo. No nenen no. Urut sore asik. Aku sik, Mas. Iya no. Arem-arem. Ora kena rusuh lho ponan ya. Ora, Mas. Arem-arem. Kecemplung timba. Kecemplung timba. Ora marem. Ora marem yen ora ombo. Reng reng. Pokoke janjine ora entuk rusuh. Ora kena rusuh. Ora kudu tanggung jawab. Kudu tanggung jawab kudu iso merdeke iki mau apa? Kuwi ngono wong angop. Angop. Coba angop apa? Wah. Lah iya. Oh iya ben ya. Apa nek wong angop di rene. Oh, rene tetep ombo. Ayo saiki kowe reng, kowe reng. Gareng. No nenen no. Aku ora arem-arem ora. Ora, Jo. Aku wong tertib kok, Mas. Apa, Mas? Iwak teri. Iwak teri. Dibumbu gula. Dibumbu gula. Keluarga Pak Heri. Keluarga Pak Heri. Panjang yuswa. Amin. Dengaren dari iki, Mas. Tukuyah. Tukuyah. Neng dhuwur papan. Neng dhuwur papan. Wahe Pak Lurah. Wahe Pak Lurah. Syukurane kapan? Iya. Iki ya elok, Mas. Metek tenang. Takone pinter takone. Heeh. Supeda. Hah? Mas peta kok oh, supeda. Oh. Aku yo ya. Apa ya? Mangan graji. Opera sempal cangkeme kuwi. Kowe iki jan MC apa ndebus? Mangan we kok graji lho. Iki gur saparian. Aja diayel. Pari. Mangan graji. Mangan graji. Nyonyor lambene. Entek limo. Yuh. Yuh. Salat ngaji cagak agama. Kuwi masuk ora, Mas? Kuwi kok pintu ya bener kuwi pintutur. No. Ah, pintutur. Wes saiki. Petake salate tekun ngajine tekun petak kuwi kok. Yo. No nene no, esor. Sego kucing. Sego kucing. Dicampur rames. Dicampur rames. Mlebune garing. Metune teles. Rusuh. Pokoke horor ora entuk lho. Ora. Sego kucing. Kucing dicampur rames. Mlebune garing. Metune teles. Rusuh, rusuh. Tak kandhani sik kuwi ngono wong adus. Wong adus. Heeh. Mlebu kamar mandi garing. Sego kucing campur rames. Mlebune garing. Garing. Garing to adus bir-bir metune teles. Apa randuan? Ora nggawa anduk Mas randuwe. Plendung plendung kentus. Panas udan. Iki kena apa ta, Mas? Aku mikir telese kuwi mau kok. Kok nganti anduke ora duwe iki lho ya bangetan menuripe. Wis uripe nek rekoso men. Panas udan aling-aling. Capi Doni, anu dari mboten sareya kemen nggih sing ngaten. Oh, lho kon kon gayeng kok. Oh, lho kowe Pak Polo ya mong reya kapike lho. Oh, nggih reya kok, Pak. Oh, nggih. Manut, manut. Panas udan. Udan panas, panas dingin. Minum, menyegar kaki tiga. Kalau enggak sembuh, minum kaki saya ya. Capi. Yo! Sasae.
para Samtomo Siogo Rumaksono Magito Gito Tandyo. Siogo Lumaksono Magito Gito. Niki nembe dok mudun-mudune sopir kok, Mas. Kengko ya mbok dongakno wae entuk ya. Anu ajeng niki terus ajeng tembe niki. DKR. Ah ketepian nek DKR. Lah mriki sing cedhak enten pundi? Ngrendeng. Oh, Pak Bayan to? Ya Allah, lengganan kula. Pak, ndek iki kurang 5000 kok ninggal katrok. Astaga. Pak Bayan aku ora seneng lho. Lah kok iso? Maine kasar. Lah nek iki nang saya Pak Polo, Pak Polo. Ya dai cedai. Pak Polo. Emoh ah. Lah ngopo? Emoh ah. Lah ngopo? Nyedak. Emoh ah. Ketoke pucet ra ndedet to, Pak? Polo ora ndedet, Pak Polo. Nyedak sik. Pak Polo dua periode. Pak. Alah, ngresake, Pak. Ora sikile. Sikile tadi bangkol ngene Pak Polo. Siano, Pak. Iki ya aja ngene-ngene amat.
jangan lebay. Pak. Mangga. Niki anu saya. Anu nuwun sewu nggih ngen pasamuan. Inci. Niki lak senes Mas Gareng to niki? Kula senes. Lah sinten iki? Kula Endang. Oh, nuwun sewu Mbak Endang, ampun ten ragane Gareng, mungkin ndak piantune sakit. Wes sakit. Anu medalke ragane Gareng. Medal mawon. Aku gelem metu. Oh, napa wonten bebonane napa? Ya kudu enek wong demit kenjing iki kudu enek. Oh, ngoten. 2015 lho, Bro. OMG. Menapa bebonane kok menapa? Nuwun sewu bebanane napa? Ya udu kembang, udu menyan, udu kembang, udu menyan, udu dupa. Lah napa? Pak Lurah. Heeh. Iki bathuke Gareng templakno di 1000, Pak. Oh, ngono, ya wis. Metu kok jiwa ragane Gareng mlebu jiwa ragane Petak. Apa wis oleh? Urung iso metu, wong urung oleh kok metu piye? Goblok kowe ra. Ken metu sik, ben metu sik. Lungguh amene. Lah kok. Lah iki ra iso dikaryake kok iki ra. Sake. Nah, lho apalane ngrogoh to. Tur nuwun lho, Pak. Aku rong gelem metu. Lah ngopo? Njalukku 100 kae 50 kok. Eh kuwi. Sing 50 iki Mas Bayan, nyedak ana. Ya sing maine kasar mau. Maine aja kasar lho, Yan. 50 rak, Yan. Pak Lurah gembrobyos. Arang-arang menghadapi anu waria. Jangkepi wong janjine iki demite geleme 100 kok iki wong eneng 50 kok. Nah, nek sampean ora oh, nek jenengan iki ora duwe pecah 50, 100 ora apa-apa engko tak jujuli. Dijolke ijoli yo perjanjian ijol kok. Ijol. Yo gampang. Niki duit niki 50. Nek niki pinten? Pinter, terima kasih. Mbak Endang. Apa? Ya tetep didongake. Dongake. Muga-muga Pak Lurah, panjang Pak yuswa, panjang yuswa, ya. Awet momong putra wayah, awet momong putra wayah tansah diparingi kekiatan lahir batin nggih bareng momong masyarakat. Amin. Sukses selalu sampai masa jabatan selesai, tidak ada halangan sewaktu apa. Amin. Nenek pamaku ya isin. Lah piye? Lurahe 100 kok anu bayane 100 kok lurahe 100. Lah piye, Bu? Aku ora wani omong. Lah, witenen dhewe-dhewe kok ya kono ki butuhe akeh karo kene butuhe sithik. Ya ya patut. Mula ya didongake kabeh sing penting. Monggo ingkang butuh dongane Gareng monggo. Mboten. Metu kok diwarakane Gareng. Mlebu diwarakane Petak. Pindah, pindah neng Petak. Kena golek pasaran. Hai Jin, yuk capcus. Aku ya iso. Emangnya gue wanita apapun? Apaan apapun? Apaan kok apapun? Iki nek yo wis ben Mas Rametu yo ben. Oh lo. Eh Rametu iki aku yo stres. Oh kok nggonen to lah nek ene wong wedok kaya ngene iki sing kadu yandahar yo sapa? Lah mulo. Iki kok yo go paling-paling go jaga-jaga yo godho mendem kuwi kok. Natian. Oh, iki tase sapa? Watas ngene sapa abote ra mekakat. Bojo ngenyek Pak Heri, masya Allah. Lah piye, lah piye? Pak Heri iki panganan apa wae dicepaki lah kok sangu roti. Lah, dong isini-sini tenan. Oh, sotek ding. Lah ngembuk-embuk ngono kaya. Wadon sarwi. Sarwalono. Cape gunung tak zaman perjuangan Mbak Nisa jumeneng kelingan.